Piro iki? 3.000 sitok. Sitok. Iya, loro 5.000 nyesan. Iki sing gedhe. Nah, sing gedhe. Nek milih sing gedhe. Mau iki anu teko. Nah iki. Wis iki lah. Bos. Yo Sirong 5.000 loro sak ngene aku remek, Bos. 3.000. Gile ki radi bojomu. Iki tempe iki aku nyo. 3.000. 3.000 bola. Iki bakule apa ngendi? Iki Pekalongan. Oh, wis tak kok jenenge bakul lapis apa urung bola? Urung sidane lali, tapi tanggali terus ya. Tandoli terus. Ya tapi anu iki komentar mbok pelanggane. Saiki cilik ya wong plastik larang ya Mbak biasa wis benan. Kur wong tuku kenek kur maido wis benan. Benan. Dilayani Mbak, aja gundah Mbak. Aja gundah. Ora enek cilik gedene pokoke 3.000. Ya sakmene iki lho kabeh 3.000. Nek aku Ya, nek aku sing milih gedhe. sing iki. Nah, Iya. ora aku. Ora iso ndak aku 500 sing. Oleh aku tuku dek poso iki sing ning kulkas iki. Nah, kuwi lho sing dadi gawe malah. Aku cek sitok malah kisut. Bos Joyo sope nasional, Bos. Sope nasional. Wani besar saiki ndak Bos Joyo. Kene. Nah, langsung to ndak nasional tetep lancar, Do. Kudu sing nasional, panggah cair. Mak 4.000 lho.